Nepangaken kalian kula Novi badhe ngaturaken tembang-tembang Jawi. Mugi-mugi tembang Jawi menika tansih saged kalestantunaken. Monggo sami midhangetaken. Serat Wulangreh pupuh gambuh padha siji lan artinipun. Sekar gembuh ping catur kang jinator pola kang kalantur tanpa tutur katulo-tulo katali kadaluwarsa katutuh kapetuh pan dadi artinipun mawa basa Jawa tindak tanduk kang ora gelem krungokake pituture wong liya, tindak tanduk kang ora becik kaemut ing sekar gambuh iki, tindak tanduk ala kang ora ana rampunge lan ora ana kendaline bakal ala hasile lan ngrugekake manungsane dhewe-dhewe.